Kopine teko, kopine teko. Heeh. Kopine teko, Mas. Heeh. Lanjut ya. Oh, arepe namane kopi. Wah, alah. Oh iya. Yo ngomong to. Sak cingkir pira, nggih? Sak cingkir umume pira saiki? Murah men. Lek aku sing dodol tak dol 10.000. Payu paling mangga. Saiki. Sabda pandita tayupan ngono ke lho. Iya. Heeh. Oke, iki Mas piro? Paling. Kok ngentai lho mesti Anda Caca iki ya. Sabda pandita rata spesial buat pasukan Buk Brombong.